Weda suci ikut hati uke mane ponco srodo ikut hati tuntunane Brahma Wisnu Siwa Brahma Wisnu Siwa iku wujud kita pancen kang sanyata mulo ayo yoyo podo den sujuti mulo ayo yoyo podo den sujuti nembah mring yang widi pancen iku kang nguripi asung mas asung trodo mas trodo tut wuri handayani buku wedo sanyoto yo ayo nembah mring yang widi yo ayo nembah mring yang widi eling uripmu eling uripmu asung asesanti marang poro kadangku om swasti astu.